Yu Putra Pandawa, satu rumah lagu kembali, sumangga. Sing keremo roh kene aku saben ketemu gawe aku kangen kebayang teko mimpiku apa kowe ra krasa tresno sing jelas ning ngarep aja nangis bos Kemel. Mong pengen ngrasane senenge yen lagi kasmaran rasa sayang sing ketok tenanan nyatane Mas Bono kayak bose ya galau wae Tresno ditunggal lunga sakno wis pengen dadi siji sikapmu sing menentu sing marai aku yakin ragu pengen bersatu saiki aku wis nyerah wis pasrah marang Gusti
Juga ada Serli Audio Professional Sound System Motor. Thank you. Rizky Wedding Organizer. Sikapmu